Uang sing GR untuk apik mergo mimpi sati ihsanillahi saking jembarik oleh ngapi Allah ilahi maring man lam yasmut mongkora meneng sopoman ila asa'a nalikane elek sopoman. Wah ini kok itu paling populer dengan ilmu usul. Mana sampai ngaji hikam kok faham faham dikit tok wis dadi wali. Usah usah liane si tok iki dadi wali tenang. Ngaten kula rungokno nggih. Misale umume tiyang mpun rungokno tenang aja sampai pedot. Umume tiyang misale nggih, sampean dadi kiai utawa mubalig nggih, sampean dadi kiai utawa mubalig. Misale bengi bar bodoni wong utawa bar ngambung sing dosa utawa bar ngrasani wong terus kowe ngrasa dosa, ngerban ngrasa dosa mulang terus gak pede. Artinya gak pede, gak percaya diri karena kowe ngrasa dosa. Lah iku pangeran malah tersinggung, berarti Anda saat mulang pede mergo kowe ngrasa bener. Wali aneh kan elek, lah ngerasa bener itu ujub. Ya ngerasa bener itu ujub. Jadi bener mau separuh toh, pas ngerasa elek aja bener, jenenge istighfar. Tapi pas mulang pede ujub, mergo kowe, wah aku lagi ra dosa, lagi ra salah, aku mulang pede. Tapi nak kowe mulang, utawa ngapi wong krono cek jembari rahmati Allah, kabeh wong berhak entuk. Pas elek lah ya pede, ya rodok ngawur, nyen wali ini dengar rodok ngawur, tapi wong api eh. Api yang mergo yakin jembari ihsani Allah subhanahu wa ta'ala. Ini penting ya, jadi mulanya min alamatil iktimat alal amal nuksonu roja inda wujudis salat. Alamatnya kita percaya ngamal, itu nak nalikannya roja kok bermaksiat atau rapati roh. Itu anginnya uang, misalnya kita dungu sampai pangeran. Isuwe poso, bumi tahajud, dungu itu kayak mandi-mandi ya. Tapi nak isuwe berbodoni wong, paham ya? Terus bermangan di masjid ra pamit panitia misalnya terus wong saleh wae terus ora dosa ngono ndonga ra pede dispura ta ora ya dosa ku akeh lha iku cara ilmu usul gak oleh iki cara ilmu usul ora oleh mergo berarti kowe pas ndonga pede parek mau mergo krana sok suci nah sampean atang kelet iki carane piye Gus carane nggih tak warai iki carane membantah utawa menghilangkan was-was sing ra bener misale iki Zahid itu esok berzino jam 8 bodoni wong jam 9 nabok wong pokoknya ping telu keliru terus bariku jam 1 ada wong sampai ditabrak mobil terus dikne sing ning pinggire sing ning iso nyelametno dikne tok apa kowe wani ngomong ngene kok satu lungi ke wong elek rasa nulung wong tetep cara hukum dikne kudu njongkrono wong iku ben selamat sangka ditabrak mobil. Artinya ngamal ape iku akan ape ila yaumil kiamah. Artinya gak mungkin kan secara fatwa fikih kowe muni ngene. Zaid kok oleh nulung wong ape ditabrak mobil. Iku ora oleh mergo dekne bar maksiat. Kaapian kok ora oleh dilakoni wong sing tahu. Kowe wani di syariat ngono. Wani ta ora jawab. Ayo wani ta ora gak wani kan? Lah nek ngono kaapian iku akan ape cek keadaane kita apa wae. Nanti kita bermaksiat, mulang ya pede wae, sodako ya pede wae. Ora krono sok suci karena keapian ora pernah terhalangi, ora pernah dilarang ila yaumil kiamah. Paham ya? Tetapi wong-wong tasawuf sing cek goblok-goblok iki wong ahli ibadah kecenderungane keapian kudu steril. Haji kudu duit halal. Kudu pamit bojo, pamit guru. Kudu njuk sepuro tangga-tangga kudu ideal. Anak iki ra iso kabeh terwajib haji. Orang iso ngono. Iki penyakite wong saleh-saleh sing ora ana ilmu. Dadi keapian ku kadean syarat. Akhire ora yakin jembari ihsane Allah Subhanahu. Sidina Umar iku mantan preman ning pasar Ukat, tukang jotosan. Ketika dekne dadi Islam mlebu dhewe nganti dadi khalifah. Dame. Tetek-tetek wae wis. Aes rahmate Allah jembar. Abu Qasim Al-Junaidi tau kalah pinter pisan, sak umur-umure tau kalah pinter pisan. Ketemu cah nom nakal bareng dia ini tobat jadi wali konco wali di Abdul Qasim jadi kelas mainnya udah undi tapi canomu ngawur mantan-mantan wong ngawur tak koi ya sob menurut kue wong ape gupi ya tobat gupi ya tobat itu ya lali dulu saja jadi ya ada ya tak kabur ada wong kok tak kabur ngono tobat kok lali dulu saja dia ini ambil liwat mendingan as-sofa apa nisyanu dzambi pada sofa takabur eling dosa nak wis bertobat ku sombong ya
Wes bariku ilang, cawe pemuda iku ilang. Diwungan nang Nabi Abdul Qasim. Sesuai ngipi ketemu wali-wali senior. Bocah iku bener. Artine ngene bocah iku bener iki rungono tenan iki niki pancen kudu hati-hati. Masen. Aja lakoni pokoke iki ilmu ben mapan. Mau sepakat nggih, dadi misale maling bar nyopet. Maling bar nyopet jam 09.00 nyopet, jam 10.00 nyopet, jam 11.00 nyopet. Terus jam 1.00 ana cah cilik pe ditabrak utawa pe diculik utawa pe kecelakaan. Kowe wani fatwa maling ora oleh nglakoni kaapian, wani gak? Lho wani ora gak wani kan? Artinya keapian selalu halal, selalu jadi syariat ila yaumil kiamah. Itu saja pegang itu. Lha iku kadang klirune wong awam, nek ana kiai salah mangan duit masjid, mbok mangan duit proposal terus jadi khotib ora sah iku kliru. Oh, jadi khotib sah terus, pokoke barang apik iku. Kaya kowe wong awam tukang bodho ni mlebu masjid ya oleh, saiki padha oleh kowe salat yo oleh, aku ngiyai mesti ora bener. Ya lah padha ora bener ya rame-rame ngamal apik ngono ae sing bener ngene iku, paham nggih. Lho mboten kandhane ora ngandel iki ilmu. Kudu iman kena ora percaya neraka iku iki urusane jebare rahmati Allah yang ini iki, paham ya? Wa rahmati wasiat kulase. Wes walhasil pemuda mau hilang terus Abdul Qasim mikir-mikir, jebule tenang. Tenane ngeten nggih. Jare Abdul Qasim, misale wonten tiyang riyen nome tau maling tau korupsi, zaman kuliah sepacaran gunjane cah wedok ngalor ngidul. Bariku wol-awal zaman tobat terus dadi kiai. Ngandani wong supaya tobat ngene-ngene. Lah nek eling tau gunjane cah wedok terus rasido ngiyai. Padahal daerah kono dekne sangat dibutuhkan. Iku berarti nutup semua kiai. Lah padahal kabeh wong di masa lalu buruk. Berarti jutaan orang rasa dakwah ilal khairi. Sementara nak kowe ngoleh no, berarti ada potensi jutaan dai mantan. Ayo mantan preman. Berarti cara potensi gue Islam maslahat pelarangan apa maslahat ngoleh no? Dia cuma sing tau mantan-mantan iku aja pede ning fasilitas. Jadi pede ning dakwah tapi aja pede ning fasilitas. Lah klirune iku sak fasilitasi pede. Nare nak ra dikek duwe akeh tersinggung. Lha mantan wong nakal ae kok dak entuk duwe akeh. Lah iku klirune iku kok pede nganti tok napa? Mestine pede ne mok ngakoni ke ati. Ati. Itu contoh meneh masalah sugih melarat iki rungokno tenan. Ana wong cilike mangan kang ilang. Disik kerja ngelamar ditolak-tolak mangan we utang bareng dadi wong sugih duwe miliatan eling zaman marat nak mangan ku sithik jajan yo hati-hati lha ora manfaati sekelilinge dadi misale saking hati-hati tau marat jajan rugen di rumah ning cendem lah kapan kancane dijak marung ning sate ning pizza nak dhekne eling mlarate terus yo kudu lali ben pakono kancane kek 200.000 wae kok njajan bisa sak warteg. Yo lali iki sing barokah perkara terus lomo elek terus yo. Jadi kadang ngeling-eling salah iku takabur. Mulane jare utawa mau nak eling dosa iku jenenge takabur. Wong wis dihapus Allah kese iki dadi wong apik kok eling terus. Iku dadekno kowe ora syukur nikmate dintas dadi wong apik. Wis lalekno wae mok anane rahmate apa mulane nek gede bab dosa nak cara wong usul justru eling dosa masa lalu iku sombong. Wong saiki dihapus Allah kok mbok eling-eling gak ngregani jasane Allah wis ngapus kuwi. Lah tapi nek kowe ra eling dadi sombong dasar wong elek pas eling kliru pas ra eling. Kliru elek-elek wong dadi kliru kok ping pindho. Paham ya iku nek gede bab paling lek mulane niki didawakan hikam wong sing mulang krana GR ndekne apik nak pas elek ndekne dadi bisu mergo ora pede tapi nak mulang mergo pede jembari rahmati Allah ndekne pasale lah tetep iso mulang mergo isone yakin jembari ihsane Allah Subhanahu wa taala dadi waman abara ala mirro min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut idza asa tapi nak krana ihsane ndekne asmatatul isa paham ya eling-eling dadi napa man abbaro min bisati ihsanihi asmatathul isa tapi wa man abbaro min bisati ihsanillahi ilaihi lam yasmut idza asa ngene kula suwun sing ngaji teng mriki nak sing nate nakal nate keliru nate ora sempurna nak pas nglakoni apik iku sing pede ora krana kita sombong sok suci tapi keapian akan jadi syariat ila yaumil kiamah. Jadi kadang wong Jawa sing salah alamat, kiai kudu setahir. Kalau kiai salah, kaya rasa.
Lah nek iki salah yo nglakoni apik oleh kok kiai salah nglakoni apik. Iku kok sore ngoten dilapuri masyarakat, Gus. Wong ngono kok kiai kelakuane ngene-ngene. Terus piye kon nglereni dadi kiai ya meneh. Nah, kowe dhewe tau salah berarti ora oleh salat. Salat ora oleh. Lah apa to wong iku salat ora oleh meneh. Tapi masalah dekne kiai ku lah, kiai ora oleh salah. Ora oleh salah ku nabi, ra kiai biasa ben wis. Akhirnya kalau jajal lho, ah sholat kayak sini mami bener-bener, kenapa aku sholatkan, eh aku ingin mami aku yoleh kalau aku gara-gara meraka rumah pada pintu, bener-bener sing biasa aja, jadi ilang-ilang kita kudu pakem barang api, orang arah dilarang ilah yaumil kia makanya ya, ilang-ilang kok ada itu hebat ya jadi wong sing ngelakoni keapian krono ngerosok api, itu nalikannya elek di ini kendu paham ya, tapi nak ngelakoni api krono jembari bisa diisanihi iku lam yasmut idza asa. Jadi kalau suwon jenana pasti kesempatan api itu sing tenanan. Nak menawa keapian iki dadekno ridane Allah Subhanahu wa taala. Mulane bener Quran wau nggih wala taj'alu waha urdatal li aymanikum antabaru wa taqu wa tuslihu bainan. Aja sampai masa lalu sumpah masa lalu kesalahan. Justru dadekno halangan kowe nglakoni apik. Anak ngono repot. Misalnya kue nomem tau maksiat tau pacaran. Suatu saat hidup di satu masyarakat sing ngiyekno kue. Aku dhewe ora bener kok ngiyai. Wah akhirnya ning kono ora ono kiai kan. Nek aku pede pah poh tiyang kudu takwa ning Allah Subhanahu wa taala. Wah, wah tetep agama urip. Masih malaikat ning langit senyum-senyum. Ben tau wis nyatane malaikat. Wis ngono apik ora oleh. Kok malaikat sing senyum-senyum anggere ketemu kowe terang. Ngono apik ora iso dilarang kok amune. Ya ya cocok ya mesti ngono. Mbok nang ngandul kula. Wis pokoke pah poh ngono ae. Wong kudu apik. Ora ana drama sih misale kowe dadi kiai suatu saat ana wong kuli pamit kuliah. Sing ati-ati cung yo, sing ora tenanan coba cara ae. Sadame ae. Aja kok kowe malah dukung, artinya dukung. Aku disik pacaran dadi kiai ra popo. Ora mungkin kan syariat ngono ora mungkin sok suci wae biasa ae. Itu yo kuliah tenanan jamin pacaran yo. Nggih, nggih ya. Salaman dicucuk wis meneng ae. Sadame. Lho boten iki boten guyon perkara, tapi ngene iki ra krana sok suci mergo min bisa di ihsanillahi taala saking hamparan gedene ihsane Allah. Dadi mulai saiki sing sok suci-suci jangan jangan nganggo hikam. Muga-muga iya, tapi kuatirku ora krana hikam, krana pancen GR tenan suci lha iku kliru. Lah saiki ditobati kita longgar mergo saking jembare ihsanillahi taala wa rahmati wasiat kulase inna rahmati sabaqat ghadabi sebagian riwayat apa ghalabat ghadabi selawase lawas rahmatku mek dukaku iku dhisik rahmatku subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih mitata kalimati subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyih mitata kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi adada kalimati Subhanallahi wa bihamdihi adada